jeneng. Dadi rezekimu. Setelah tadi nominasi joget terunik, sekarang dari konco-konco Dahlia ada kembali dinilai joget paling lebar. Ya. Iki lho ketuane. Iki lho. Dahlia matane. Iki lho. Joget paling lebar ya. Ya. Karena Anda lebih kaya dan Anda berkewajiban untuk nyawer kami. Ya. Hah? Oh, wis ta. Mau saiki. Ya, nyanyi. Iki bojone Mas Eko lho. Ngapusi. Heeh. Eko ngapusi. Iya. Eko ning nggonku sing digawa wonge cendhek cilik. Uncek. Sing digawa uncek Karanganyar. Oh, kayak goro-goro Ini. Lagune apa nih? Hah? Alah, tapi lah entuk berkah. Entuk berkah. Iya, joget ya di sini. Nek ora jauh lagu dikai kemesraan terus tutup. Terus keluarga besar Mbah Mitro semuanya ke sini. Bagi keluarga besar Mbah Mitro yang tidak joget nanti akan dicorek dari hak waris. Kejem tenan. Kowe iki apa pengadilan apa piye? Aku mbok sebagai opo ora mudeng aku. Ayo sini. Yo, Ya, yang lebar. ada satu lagu terus kemesraan. Ya, satu lagu terus nanti kita bareng-bareng kemesraan keluarga Mbah Mitro. Yes. Ya, supaya kemesraannya tidak akan pernah berakhir Betul sampai sekali. kapanpun. Oh, Lewong dulu, yes. Oke. Yuk. Ngadeg kabeh. Sampean penyanyi podo. Kudu penyanyi lungguh kene. Galakmu era. Wah, aku tenan anggo lunas tenan geleling ya aku. Matur nuwun lho Mas Eko. Oke, semuanya berdiri. Penyanyi saja Yogo tetap deprok. Ya, kondak ambayene kumat. Yogo kondang kok lara tipes. Yo, Semuanya goyang zo. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu yang ono wong ayu bebujanku godho ati rinten siang dalu kenarepan si baraka, ngandang rasa tumete sing kalbu, lereng guyahi segara, datang bisa ngluluhke atimu. Sini Bu, sini depan. suwe aku ngenteni lewonge ati tanan tok jampi dadya ati sawiji nadyan anggota lakoni untuk keluarga besar mohon izin mohon maaf Mbah Mitro di kanti sini duduk sini Mbah Mitro. Monggo Mbah Mitra. Ben menyaksikan anak putune iki, anak putune Mbah Mitro iki bahagia semuanya. Ya. Ya. Mitro. Yes. Coblos mitronya. Ya, sini. Oke. Duduk sini. Awet gagah, awet sehat, Amin. awet momong anak putu lan wayah-wayah kabeh. Amin. Yang ada di sini semuanya tresno karo Mbah Mitro. Amin. Mendoakan yang terbaik untuk Mbah Mitro. Semangat ya Mbah Mitro. Oke. Pipisnya cek lancar. Isek lancar. Nah, kan. Ya. Ora sah malah nyoba sempak darah. Kantong jero ning kantong jero. Lah nek masa mbok duit nang jero sempak iki.
Mbok yo gen to Le. Oh alah bapak Legane iki. mbae kok lah. Masalah. Penting isine kok sik to iki. Ora sah sabar to. ora dirogohke lho. Lah. Ajan. Kiai Wong lawas iki ngono kuwi. Heeh. Duit mesti diplastiki. Heeh. Loh, nek piyai mbiyen iki ngono kuwi, Mas. Wong setiti. Heeh, setiti Pripun, Kong? metandake Pripun? nek setiti duite diplastiki. Disalahke ning lemah. ojo teles. Nek nggo ning Oh, sawah bar bejo panen. teles. Muga-muga sesuk panen tuh Mbah akeh ya, Mbah. Amin. Seger waras panjang yo so, Mbah. Ngene, Mbak. Ngene. Ngene. Ngene wae, timbang gawa neng sawah teles gorene kabeh wae lho. Oh, jaluk tak krutuki, Reng. Ya, aku ngajak apik Eh. ngene. Nggih. Nggih, Mbak. Jenengan gak pangling mbak aku toh. Oh, Sinten, Mbah? nggih kula gerdu. Nggih. Wah, Oh. nggih. Nggih. Gusti Allah Mbah Wong Sosomo. Heeh. Kenal. Mbah Sasrosum. Lah kula putune karya lecek. Jenengan amin, pengestune pokoknya jenengan tetap sehat nggih, Kong nggih. Nggih. Yuk, Lewung. Semangat. Sabda pandita ratu. Ning sliramu. Ning siramu. Dada sisihan. Mugi Gusti ngilangi. Wis mangkana. Dinawa mati. Asik. Goyang Dadi lewung atiku. Nalikane sepisan ketemu. Terang. Oh, mana sih? Wong ayu Hop. dadi laku. Dodo ati rinten siang kalu. Terang. Anak kurang ajar. Piye toh? Pak joget katoke melorot. Seperti lho bunakno sing. Dobelan katok training enek tulisane. Nah. Oh, anu Mbah Mitra Mbah Weda. Putri. Lah nggih, Tapi Mbah Swargi, almarhum nggih. simbah niku persis niki. Lah. Ya ayu ngene iki. Aw. Ya ayu. Gelo. Bojo kula sing minggat nggih persis ngeten niki. Tak ketong. Sabda pandita ratu ing sliramu ana ing sisih Eo. mugi Gusti ngelani tresnaku bakal kinawa mati. Suwe nggon ungane. Lewunge adikku antuk jambi. Tak gendong kemana-mana. Sakyo hati sawiji. Kalian abot tak lakoni. Bae sabda pandita ratu mring sliramu dadya ing sisiku. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Lagu yang terakhir dari Mas Eko, Kemesraan. Kemesraan.